Wis pokoknya nyapa ni permus tak mau permus. Yang aku kangen. Ya karena. Kembali. Kipoce, gulek nada se. Mau pengajian kau teng mengerti ngami. Rakopo, hiburan. Yang aku kangen. Saudara kami Muhammad. Yang aku kangen. Lawe nyapa miber. Miber dikeploki kados manuk dara. Kae kagum karo suara. Tidak usah tepuk tangan Pak Bu, tidak usah tepuk tangan. Apa arti sebuah tepuk tangan tanpa saweran? Bapuk lambe. Pengen entuk saweran to. Nggih, nek pengen entuk saweran akeh ora kerja, entuk saweran akeh duitmu akeh. Aku duwe cara. Pripun? Sesuk mulai jam 09.00 nggih, omong mbokmu, nggih. Kowe ngletak ana ngamben ning tempat tidur, nggih. Krukupan mbokmu kon pasang gendera putih karo baskom. Sing nyawer akeh. Sing nyawer kathah tapi mati ngono kuwi. Mati ora apa-apa penting duwe duit. Duit-duit kan tidak ikut bermakan dan berjajannya. Ajare pengen entuk saweran. Entuk saweran tapi yen aku kangen kangen karo sliramu. Kowe pancelat lagi. Salang-salang dirubung semua. Apa enek saire ngono kuwi lho. Lah pripun? Apa enek? Ora kowe ra krasa tak batin saben dino ra bakal ilang fotomu ning dompetku. Sakit ya. Bola balik bengok. Bengok pripun iki kersane lega tenggorokan. Rukun Islam kang 50 niki. Nyanyine adoh mung suarane luar biasa. Jos, nek kowe promo nembang mung swara ngono kuwi, wong kene ora gumun. Mboten gumun, gawe swara liya. Oke. Nyapa kowe lungo? Swantene ben beda no, Pak. Roko tepuk tangan. Apa arti sebuah tepuk tangan tanpa? Nah, kono yo ro. Mboten baleni. Cukup. Deh, Mbah, kersane lega tenggorokan.
kok suarane iso cilik ngono ya. Tiru sinden wayang, Mbah. Sinden wayang mesti lenggahe ngeten, suarane kuat cilik, kuat dhuwur. Sebab pedalan angin diganjel tungkak. Angine mboten brobo, swantene metu cilik. Ini barokah ya sanggung-gung. Alhamdulillah. Gusti Allah maringi rezeki ini lewat apa wae. Alhamdulillah. Karo ngatek ya iso. Saged. Nek ngatek dikempet. Piye? Baleni. Roko sinden-sinden mesti nak jumeneng lak nggih. Sukune rapet kok, Bang. Suaramu jekok kaya kirek lho. Nah kirek mboten ngoten niku. Nah kirek, kirek niku asu cilik, anak-anak asu niku kirek napa. Iya. Nek kirek cilik. Kirek, nek kirek babon. Kirek babon, kirek wedok ada sumume. Iya. Pitu-pitu. Benten, kewan-kewan niku mriki apal. Nah, nek kirek gudi, kirek gedhi, kirek gedhi lanang ngoten niku. Yeah. Suwantene yo benten, Pak. Iya. Ngoten niku. Yo kowe kulinawer. Niku nek nembe, nembe kirek, nembe asu. Lah nek kucing? Lho, kucing benten. Yeah. Kucing niku kucing cilik, kucing wedok, kucing lanang. Kucing sing cilik. Kucing cilik niku suarane manja. Iya. Lah nek kucing babon? Kucing babon teng pundi-pundi nek nyelok anake, nadane mesti sami, ngeten iki. Ana kucing lanang gedhi. Kucing lanang wayah adem-adem ngeten iki. Jane lambemu iku kebon binatang. Ya apa-apa ya kecandak. Iku nembe kirek, nembe kucing. Ana wedhus. Wedhus. Jenengan tanglet wedhus tak. Wedhus cilik. Wedhus cilik niku cempe. Ya. Bitu-bitu. Benten, wedhus cilik cempe. Wedhus babon. Wedhus babon sami teng pundi-pundi ngeten iki. Bitu. Dene wedhus lanang, wedhus lanang. Wedhus lanang suarane khas. Mboten saged bareng, mboten saged. Piye? Wedhus lanang lu. Lho, lho. Lho. Lho, lho. Lho. Kulinawer wedhus. Panjenengan wae kan pengin ngertos wonten iki. Wedhus lanang petuk kucing gedhi. Kucing lanang. Petuk kirek gedhi. Petuk wedhus lanang.
Alhamdulillah malah ngoten daripada menungso tiru kewan. Tapi wong kewan ki yo sopan-sopan yo enak. Sopan-sopan tapi kendel-kendel. Kopan kewan sing sopan ki aku tahun metu ki. Kewan nopo? Mentok. Mentok kok sopan iki lho. Metu aku ora nyeluk run-run-run ngono ora. Nek nyeluk pripun? Mas, apa? Mentok ping mboten mas-mas, Mbak. Mentoke kok kowe. Mentoke kono kok ngri ngeyel ku lho. Engko petok enten sing napa sopan meleh. Sopo? Cempe. Piye? Cempe mriki khususe. Piye? Cempe daerah Kendal niku nak wau kula liwat diceluk. Piye? Mboten kok kurang celuk. Tem, mboten mboten kurang. Kulo mawon lho pun sopan cempe ni wadhe kulo ada kon main kon dik tem nyeluk kulo mboten mas mboten pun tapi cempe lha timbang kewane nek kono iku mentek kok aku mangkel nang warung ning daerah kono mau Solo 3 nggih tuku kerupuk sadae dilokne pitik jago pripun tuku kerupuk kerupuk. Lah niku enten pitik kalkun nututi. Piye? Oh, truk. Kewan apa? Apal kula nak kewan. Nami kula niki Kirun, omah kula saking Mediun. Timbali mriki matur nuwun gempol sewu gotong royong. Guyub rukun. Amin. Agus perkenalan. Saiki kowe mulai metu jenengmu kuwi sapa? Piantun kene ben ro. Sapa ngerti untuk pasaran ning kene? Bismillahirrahmanirrahim. Derek tepangan, nami kula Dik Slentem, Pak. Pripun, Pak? Nano. Aduh kok keri. Nembe krasa, Pak. Jenenge iki ya kudu nganggo nada. Kula niki putune Mbah Kirun. Bali neh pripun. Nek aku wis un kowe ya aja un kowe iki pok apa u. Benten. Beda no. Bismillahirrahmanirrahim. Nami kula Dik Slentem asli i. Iwah mboten un. Ya ya. Nami kula Dik Slentem asli i. Mboten on nggih. Nami kula Dik Slentem asli. Kagabung. Bolak-balik kok terusane apa nanti terus. Nami kula Dik Slentem asli. Awak kula kuru, jare kurang gis. Ya Allah Gusti, ibu-ibu tegur. Awak kula kuru, jare kurang gisi. Ne aku nesu mbok kuweti aku ditanda dirangkul terus dimii tuwekmu kaya ngono ku mosok mi mbokmu lha nek bayi serut bareng tuwek ngono kuwi serut maksudnya mi toyo petak oh tak kira nek mi liyane kuwi mangkok semang-semang kudu takok plerak-plerak wong lemu aja ndodok mengkone ndodok dileboni kodok oh iki alhamdulillah dulur para jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala dari Bapak Basuki nggih Pak Wakil Bupati Pak Basuki bagi barokah suki syukur ki kiatnya semangatnya untuk masyarakat Kendal alhamdulillah piantun sing barokah piantun sing syukur kiat mantap sehat kuat hanya untuk mengabdi pada masyarakat Kendal alhamdulillah
dari Pak Basuki 5 juta dari rakyat atau masyarakat jamaah yang hadir 21.331.500 jadi total malam ini 26.331.500 rupiah. Alhamdulillah. Angel lho ki angel. Aliso dakok sedaya berarti dulur kene aliso dakok kabeh tak dungane kabeh barokah. Amin. Lah terkumpul 26.331.500 rupiah. Alhamdulillah. Berarti ki barokah banget. Amin. Alhamdulillah dulur kene matur nuwun. Mubahnya agama Islam kanggo awake dhewe. Som sing sedako ya barokah, sing urung sedako ya barokah, kabeh entuk barokah. Selamat fitnya lakira, selamat dunya ngakhire fitnya lakira. Allahumma amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma anta salam wa minka salam wa alayka salam. Faqadna rabbana bi salam wa qilna jannatan tersalam. Kabar rabbana wa tarita ya jannatan itu. Wa qilna jannatan ma'bur. Ya sisi ya ghafar ya rabbil alamin. Rabbana atina fiddunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbil azim. Ya mayasifun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Mohon dimaafkan sekian. Salam hormat pada alim ulama, para kiai, takdim kula para alim ulama, para kiai sedaya sing rawuh, bunyai Bapak Haji, Bapak Haji, Ibu Haja, Bapak Kades dan perangkatipun, dan salam hormat untuk Bapak Wakil Bupati, Bapak Basuki dan semuanya yang hadir semuanya sehat walafiat. Amin. Seger waras. Amin. Barokah. Amin. Akeh rezekine. Amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.